Sapa sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kae ora suwe kedaluwar opone? Expired. Lagi wae mentas kok wajan e padak iki. Ora. Cek panas mongko. Mentas kok wajan iki ya iki. Anek iki gosong. Cilik gak iso. Ayo. Ayo cilik iki malah apa dayane iki ora terlalu. Ya wis karo Mega wae aku rasa. Ayo sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa? Mirip tong suarane si Mega le suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean Apa? Ora ngopo-ngopo. Yo nek wong lagi sayang yo, telek kucing sebagai coklat. Jangan. Nyen jaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang pangan. Jaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Mangsamu aku ngangkat kowe kuat lho. Lah kelo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf? Rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jane. Sampean iki nyengitke ning nagi. Lah, lho, ora tegese ning ngundang lho. Sik. Nyengit ke, manggel ke, neng nek dinggo bintang tamu ki nagi. Mau orang nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Kono kok ora gelem duneke wah gingsir. Tapi arep suara aja nduk aja nduk.
Jes moro rimami dilajengaken. Semangat nduk. Oh iya. Hooh, bot-bote ditunggoki karo Siwa Yanti. Wah. Semangat. Pindah haluan iki dumeh. RT. Dumeh lek Alpan ora melu njur kuwi sing ngene. Iya. Ora ngelingi nek ditunggoni sing wedok. Ya ora apa-apa. Bebas wong lek bebas. Eh bebas. Iya. Sapa sing kon nyalirani? Iki ana anu kedua, sesi kedua. Iya. Sapa sing kon anu? Ya sik pira suarane? Ya. Ana saka Pak Pardi tekan Pak Parjo iki kabeh men. Kabeh men anu entuk sak pupuh sak pupuh. Oh iya. Ya Pak Pardi. Wes bejane oper ya men kabeh kumanen kaya nduk ya men kabeh iso ngedhep mic. Oh ya dadi ora mung ibu-ibu tok sing ngedhep mic, tiyang kakung ki ya ngedhep mic. Ha iya. Ha iya Pak Jadi. Aja gawe wira. Yo.
Suara nenek sing ora uman siji men kowe arep tak kon bawa. Oh iya. Mboten mengko nek gara-gara diserahke. Men bawa sak gara-gara men dibawani kono kabeh. Oh iya iya. Men aku kuwi jahat kok. Men marem. Iya, heeh. Pun kula kon ora masalah. Ya nduk, apa mak. Iki bengi iki awake dhewe menjalankan kewajiban, ya. Mengiki ditimbali ana ngersane daleme bapak sajimen dalasan keluarga ya ana ing alamate. Alamate ya kuwi Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndlingo Bantul ngono. Dengan adicara dalam rangka nggih menika tasyakuran pernikahan utawi sepasar pernikahan. Oh ya sepasaran. Ngono leme ngunduh mantu ora ngono. Heeh, Nduk. Ya. Panjenenganipun inggih menika temanten kakung daripun Mas Anton Sungkowo sarjana ekonomi, ya putra saking Bapak Sajimin dalasan Ibu Semyati almarhumah, ya. Saking Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndringo Bantul, ya. Kalian Mbak Nita Noviana putri saking Bapak Dalhari dalasan Ibu Purwanti Tanjung RT 1 Temuah Ndringo Bantul. Oh, jebule cerak. Ya isih sak kapane won, isih sak kecamatan ya ngono. Heeh. Isih sak kabupaten ya. Motivasiku nggo kanca-kanca iki nek iso sok golek sing ngono wae. Cerak-cerak kuwi wae. Nek cara aku kok men sing adoh-adoh wae ora. Ya wong iki penemune dhewe-dhewe ya. Nek sing adoh karepe nek iring-iring kuwi karo piknik karo healing ya ngono. Heeh. Dasare iso pirang-pirang dina biasane ngono kuwi, ora ngono. Heeh. Ya, ingkang sampun kelampanan nggenipun dhaup akad nikah wonten ing dinten Sabtu. Dinten apa? Dinten Sabtu ya karang sasar susur lambene. Tanggal 5 bulan 11 2022 pukul 9 WIB wonten ing Tanjung RT 1 Temuh Ndringo Bantul. Wah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih, nderek mangayu bagya awet sampun dhaup janipun Mas Anton Sungkowo kalian Mbak Nita Noviana. Nderek memuji ndedonga mugi-mugi temanten kakung kalian putri, ya anggenipun sampun mangun bale wisma dhaup palakrama mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nduk. Amin. Lan ora ana ganggu gawe apa-apa sing disuwun ngono. Ya sentosa. Ya amin. Sehat bagas waras ya sak lawase ya. Tekan puputing yuswa rukun ya dadi siji manunggal ya yo. Heeh. Aja mung tekan kaken-kaken inen-inen tok ya. Neng tekan puputing yuswa besok tekan neng pati tresno ora bakal ilang nek ngono kuwi carane. Oh ya ngono. Heeh, ora yak-yak pur. Ngandani kok dirungokke kowe iki nane ora. Ana wong gambleh neng ngarep kuwi dirungokke ora kok yak-yak yak-yak. Iya, sak gelemé dhewe, sak gelemé dhewe kan kowe. Iya, ning yo arep wong ngene iki kene iki yo gurunggo gugusekan, Nduk. Yo. Ora ana keseriusan nek kaya aku ngece Mas Kimpul ngono kuwi tak paido ngono kuwi yo ora masalah. Yo gur nek nang panggung mengko medun-medun yo. Ihsan saya ece-ecenan. Ora yo biasa ngono lho. Yo, ning dasare nek Mas Kimpul kuwi karo Pak ne mara tuwa kuwi ora rukun. Sopo? Ayo harus ngendang kuwi ra ora. Oh. Ece-ecenan terus. Dumeh de bakalan gayor mau niwe le ngece entek-entek. Monggo sejan-jane Mas Kimpul ki ora kok ngece sik ngendang ki ora. Lah ngece, ngece sing ngenehi kayu. Sing di kayu maune sapa? Ngono. Sing diece ki sing menehi kayu kuwi ora kok. Sing di bakalan gayor kuwi ora. Ngono. Ora ngono yo.
sapa sing dikayu Pak Jati kuwi sing maringi bakalan maoni ra Pak Jati muti nampa dening Pak Sulis ayo diece arep kimpul ayo wis adine ra trima dikirimi jangkrik wetenge dileboni radio setelke wayang adine sapa ya kuwi iya nggih matur sembah nuwun awet sedaya menika sampun kelampahan ya matur sembah nuwun ugi sedaya rawuhipun sesepuh-sesepuh apa sesepuh apa Bapak Lurah rawuh ya Bapak Kapolsek rawuh wis pokoke sedaya kemawon mboten saged kula biji setunggal matur sembah nuwun pargian wonten ing dalu punika luar biasa waya rame nduk ya rame apa nih sing anyar oh iya katone anyar ya jati asli jati asli arek ngopo kowe iya jadi jati iya asli heeh ana bintang tamune nduk ora sesuwe-suwe ora nepangke sinden oh iya wis suwe awake dhewe ki ora kenalke para sinden para waranggana oh iya ngono heeh ki sinden ki unik-unik unik-unik sebab ya wis ngono kae dilon dhewe Seking sisih wetan nek mboten karo kiwa kono kae nek marepe rono. Ya, wonten menika wonten Bu Liliawati saking Ngelebak. Katongan tangga kula. Oh ya, ingkang pidalem wonten ing Prambanan. Oh ngono. Tengenipun wonten Bu Sutarni ugi saking Ngelebak. Oh, tangga dhewe. Oh ya, sak kelurahan. Oh ya, beda pedukuan. Ya tur beda omah ya nek sak omah ra ya ora. Iya. Aja ngasih ngono kuwi. Wis aku ngono kuwi rasa. Men sing wis wae ya. Aja. Heeh. Ajeng tengenipun wonten Ibu Tia saking Ngawen Randusari Watu Sigar. Oh, garwanipun ingkang ngasta dram menika kula. Bojon drummer ya mula ya. Orang Pak Wariso ki ya dalang ya. Ki Wariso gleng. Ki Wariso gleng ya Ki Wariso Adi Sukoco. Kok Ki Wariso gleng. Sak geleme dhewe nggih. Tengenipun Bu Tia menika wonten Mbak Saraswati. Wo, iki wis warga kene wis ora asing. Ya tangga dhewe. Ngaten menika ya kilen menika dalemipun ora ya. Menika garwanipun ingkang senes. Aja garwane sing ngomong sing gender kuwi. Garwanipun ingkang dalu menika manjai kula Mas Nanang menika ugi dalang. Lajeng wonten Mbak Niken Sia saking Semen. Ya. Menika garwanipun bojone. Oh iya. Lajeng wonten tengenipun Mbak Niken menika wonten Mbak Marwiyanti saking Panggang. Wow. Menika garwanipun boten mangkat dalu menika. Ora mangkat kok sebutke. Ayo men. Mbok menawa ya mirsani streaming. Ya. Terus ana Mbak Anggi menika garwanipun ingkang gender. Terus ana Dewi Mega Prastiwi menika garwanipun sapa teban dhewe. Aja. Wis ora usah suwe-suwe. Salak duting cerwet ora karo-karuan. Ya. Iki ana bintang tamune sapa? Kabare Mbah Waluyo ning ndi? Aku mau neng transit ke Petro Mbah Waluyo karo Mbok Suhin Mbok menawa ya kuwi. Oh iya. Dene ana kancane meneh ya ya. Iya. Disepoti serepek kemawon Mas bengi iki klasikan ora serampat-serampat ndak oh, gedusur Mbah Waluyo mesake wong tuwa. Aja ngono. Weh aku ki memaklumi nul ki tegese iki. Ya, engko Mas. Tutuk. Aduh.
Aduh. Si Doyo ketemu meneh. Sopo? Kowe sing nglambene kaya gedhang kowe. Ora ngono kuwi Doyo. Eh, ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ya amben bengi kepethuk. Iya. Wilujeng dalu, Mbah. Nggih, wilujeng dalu bocange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung iki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Heeh. Kenapa sugeng, Pak? Wilujeng, nggih, wilujeng. Sik sing sugeng iki Pak iki. Loro-lorone sugeng. Sing kae sing. Apa? Sugeng. Ya artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ini. Lah ya melane aku nek gedang rasa omongan meneng wae. Lah ning rasa sampean sugeng ra wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok an muni sugeng rawuhipun ora meng sugeng tok. Sugeng rawuhipun lha nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Hei. Kowe tembung sugeng aja diartekke liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku lanang. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Aja salah persepsi kaya. Ya ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun niki kalih anak kula angkat yen iki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah, iki tegese anak angkat ki padha karo anak pungut padu pakne. Anak ya anak pupon, pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku aja. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon ki le ngepek. Ayo anak pupon ngerti barwi kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Katono mosok ya pupu tok. Eh kowe ana dhuwit tiba mbok dipupu ki dijupuk. Oh, dadi ki pian ya mung nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pet karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya nek ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrihmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le mu anak. Ojo sik ngono iki. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah ya aku ya jengkel tau masa usah mudan ukur indak-indik terus lawangnya patin ki ngopo konek kemuleng lengkap masuk aneh. Elah orak ngelengkap apa ngelengkap ngomong ngongkon aku weh iso kok malah indak-indik anggaran yang geluduk melayu yang kamar. Nah ya terus aku duwe terus jurit aku terus anu sejajak bobok-bobok tak plek-plek terus rapopo aku apa aneh atin wis gedhe. Apane? Hah? Apane sing diplek-plek? Ya bokong mongso ndas. Terus adem nok. Heeh, Pak. Lah kepi apa di kemuli aku ya ngono. Karmu? Karmu njaluk digawake? Aku ya mau nek digawe bapakno. Ora karepmu ngisore. Ngisore tak enak nyanglung ngono kene iki. Padake sate. Antah gundul. Sate semono lemangan yo ngrekoso. Nggih. Gandeng kali anak kulo kali bojo kulo sowan Pak Weng istoke dawe penjerane Pak Sajime wah juragan mebel omah apik tenan wis kaya ngono Mbah Mbah kursi mebel sing enten wetan niku lho mau iku manggi kulo Mas niki mengke nek bibar wayangan niki kulo aturi beto sedaya kalau PN kabeh sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih. Lha kok pilih kasih piye? Lah mau ngundang aku iki, dhewe Pak Di. Iki engko gawenan dinglek cilik ya lho iki engko. Ora. Omah ya ngendika. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggi antaran saka kene tekan playen gelem po. Lha kuwi cekak ase meng ngarep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi arep numpak kol to mangke. Ha iya pinter yo yenan. Nek yo tetep cengeng nyunggi numpak kol.
Ya cangkolo diselehke. Mosok numpak kol kok ngene kok nunggu sedhi pan ya aneh kok. Monggo dalane angel. Injih, nderek mangayu bagyo makne. Dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Anggenipun sampun keparang dawuhaken putranipun. Injih. Iki ana uleme. Rikala tanggal gangsal kepengker. Nggih, tanggal gangsal kepengker. Malah nggo tepat-tepat. Iki kan maca malah dinggo kipasan. Lah kowe ngerti to nek aku ki mbiyen ping diajari nulis ora diajari maca, nyo to. Mong dikon maca iki. Apa iki ngunduh mantu? Iya. Oh, tak kira ngunduh susuh manuk. Eh, ayo kuwi sak ya sak kene. Lah ya ngunduh susuh manuk iki yo. Iki do bahasa apa to kok aku radong to? Dadak takon sampean. Aku radong e. Oh, yen cerdas sithik kok. Lah wis no kok ya. Ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita. Sampun napa Bu jenenge? Daud. Rikala tanggal gangsa. Ngawur. Sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji jane iki. Lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok. Ijabe iki apa tanggal 5 to, Nok? Tanggal 5. Inje menika lho, Bu. Nggih, akad nikah Sabtu tanggal 5 bulan November 2022 pukul 9 nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken. Ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nek ndongake apik ra elok-elok lelakone dhewe ora apik. Lah ngono kok ra sakinah ki ra mergo ya sampean to. Ah lah ya kowe kuwi wis ora tau sapa omah, dadine ya repot. Ora sapa omah ki rak ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam. Mulih jam 6 esuk. Aku bakul-bakul pitik, mangkat jam 4 esuk. Ndak men sliringan terus ketemu ya. Lah niate ngrabene iki ngopo? Kapan ketemune? Lah ya kapan ketemune? Masa iso diremat ya ora iso. Masa kalah karo pitik, pitike metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan lah carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya pitik metu saka pranjon ki lanang wedok ya. Kudu mesti wedok dhisik sing lanang nguyok. Tuku. Petingring ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem aku cara kaya penjajal nek aku kudu pitik piye? Wah ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Mulai anek sabun. Nek sabun iki bayangno. Apa? Ana toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Entul. Tekan omah, tekan kamar mandi diudani. Heeh. Aja diudani to. Diudani. Lah ya pedhoe diudani ngono diudani. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu ku muncul klambi. Saru iki saru. Seneng ta dan sabun. Seneng apa wong ming sabun ya meneng wae kok le maneh. Terus dicekel cek terus siram bir terus nggo sabun kusuk. Ngerai. Aku ya ming meneng wae wong ming sabun ta. Terus lah kok saya medun grenjel. Ngono ki aku ya ming cicil meneng wae aku. Piye, Pak? Kurang ajar ku saya medun ana kusuk. Aku ya ming meneng wae bareng saya kurang ajar sing ajur. Mburi usuk. Lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencorot cilaka meneh nyemplung kloset. Enak no, Pak? Enak apa? Wis enak wis pokoke. Nang kono ya meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono iki ngono. Sabun. Ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh lah iya, kaya Pak Sajimin. Kaya Pak Sajimin. Sajimin. Heeh. Wah, tenanan perlu apa wae ono. Soto lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kok gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to. Ale nyoko nganggo blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho mulane. Pokoke nek bocah kan ngendi-endi lho mebel iki? Tekan ngendi? Tekan Jambi. Nggih. Wes pokoke Surabaya. Terus daerah Metan, pokoke sak Indonesia iki kejajah iki. Mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asal iso dia
bahasa sing mesen iki lho. Mesen. Tekan Bali, tekan Bali. Ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok sabunmu cucu-cucu. Eh, wis sabun. Wis. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo sarat juga aku. Ya, kursi urung diwaca pamundutane kaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah, wilujeng dalu. Nyuwun gendhing gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi, sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalenganmu. Katur dumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Laki di Pekanbaru nyuwun sesideman duet Mas Dah kalian Dega Bojo. Sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Ayo rasah meri to sampean. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. Eh latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa lah. Piye wis kebanyut. Kebacot. Iya. Kebanyut. Kurang cewek kok. Lah jaman saiki rak wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik ceklik ngono. Ha sampean ngendika wae nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo dirimu. Masa di WA wis dadi. Ngrabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine rak ya wis ora produktif. Arep kok piye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mengkari lemahe. Oh, ngono ta. Arep kok ndak kok wedok nek ngono kuwi. Arep gak bae apik ki nek kena nggon telatar ya gur garing. Lah. Sembrono. Eh, kok aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iya nang pamundutan mele. Kuwi ana pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngadeg ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Ala-ala. Nen-nen. Kok saya hilang terke? Jenenge fit out. Iki gamelan diusul tok saya aduh, saya aduh, saya aduh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang. Nek mupu anak iki padha sak mega niki ora ngrene. Lah mupu anak kok sak ah sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok. Ayo nduk Cahyu. Iya, nggih. Mitu waca layane. Sapa sik oh ya ngono ya. Salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Dah. Ngrung bali suarane. Eh wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya ya. Iki wong tuwa tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ki ora. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah, iki sing saka sing ombo iki sike. Niki kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ora iso. Ora ana tulisane ya diwaca iki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Ya, Lampung 1 November 2022. Undang-undang iki. Masih ganggu. Mas Dah Yusuf dalang kondang di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Kula Ibu Suwarni dari Lampung. Penggemar beradik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan terus yang jumeneng Dik Mega Prastiri. Seneng kowe ta. Tambah mantap dan regeng. Suara Dik Mega memang bagus. Nanti lebih serak. Lembut, adem di hati dan bisa kadang boten kadang
kadang mboten mengikuti situasi. Dek Mega anak cantik au lumus. Oh nyatane ora meng aku sing ngalem wong liya yo ngalem. Zel. Ayo terus ke. Ayo terus ke. Dek Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter. Menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus semoga kalian berdua langgeng sampai Bu, Bu. Ora apa-apa kuwi donga apik. Ora apa-apa. Di oh ya, semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Wow. Karena kalian memang sudah cocok serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ya, Pak. Ayo nek cocok ya dituku. Ya, Pak. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki sajake rada rekayasa to, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men pokoke usaha ngono kuwi. Salah. Apa nek aku ya telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu gak wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian Pepeling yang jumeneng Nduk Mega cantik. Waduh. Wah, salting iki. Kanggo kekok barang. Samere ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4 saya tunggu sampai 100.000. Oh lah tanggal 4. Wah, kuat banget tulisane. Iya. Lah nek aku rasa maca lah ngobrol-ngobrol tulisane. Lah nek tulisane ya ngobrol-ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu to. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku melenggah kene. Oh, lu dadi main loro iki main sopamane wong nembak main pas kono iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku kene. Aku kene. Awas kok nek nglingguhi panganan, Pak nih. Nek gur nglingguhi panganan apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletras. Nyos nyos nyos. Ya. Monggo Mbak Latin. Jumeneng. Kalian jenengan nduk Ayu. Wah, aku gumun nduk. Ngapa? Wong semono kok le ngate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Lha kok arek griyeng. Mangsamu aku ngangkat kowe kuat lho. Lah iya kuat-kuat, nek aku gumun le jenengan. Ngapa iki gedang goreng kon ngapa? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kene ora suwe kedaluwar apane expired. Lagi-lagi wae mentas kok wajane padak iki. Ora. Cek panas mau. Mentas kok wajan ki ya iki. Ha nek iki gosong cilik. Gak bisa. Ayo cilik ini malah apa dayane ini ora terlalu. Ya wes karo Mega wae aku rasa. Ayo sampean iki kudunge wangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa? Nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho. Iki gandeng sing ngersake iki ngersake. Dadi wis kudu sampean ora. Bajangan ora. Yo. Nyen jaluk apa tak suruti waton ora njaluk sandang pangan. Jaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Lho nganti kukur-kukur le nyoteng judek sanga. Ya, Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lah. Nggih. Tansah rarontungan.
mirip toh suarane Cik Megale suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean Ngapa? Ora ngapa-ngapa. Yo nek wong lagi sayang iki yo, trek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae lak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu tutup. Lemar-lemir. Urip ki sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo. Ha wis. Yo. Ing sarene buat dibawa nih dewe wae. Agak kene iki gur nontone kok. Nontone opo? Ya gur. Ya mbange men ora kosong. Bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Yuk, yuk, ke kono yo. Wong salah kok dibenerin kok kleru. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atuh cakete ati dalang. Wala dalang lu tetap pites tenan iki. Ya pitesen yo. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ayo. Kene iki wis sing jantung. Nang jawabe sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Ora berpokal apa-apa kok. Kok rasah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, sing caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito ase. Doni Milan mie goreng. Dang goreng, mie goreng apa nih? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madiang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuno. Tanpa perahu. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib segera Sito atau dalang ini jane ini gelece aku gelece yang gelece no no aku kan satyo gili kita satu
kok mulai rasa ngono iki lho. Ganteng. Dadi tuh enggak iso ngono. Anu nganti arep pritil. Pelan saja. Pelan ayo, tapi lincah. Pasti to, Pak. Lincah ki ngono kowe. Tangane lho nganti arep. Ayo sing lincah ki ngono kowe. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to, wis. Saya deh, lanjut Mbak Mega. Finger style. Tapi ya nek lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting tapi terasa gitu loh. Ya nek nek ngono iki ya krasa ning ora awet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwek iki digrobakke penak biyen. Yo ngaten. Gas. Kakos. Ayo. Mugianto berkah. Trang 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 iya sampun menika sampun. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih Mbak Gedang Goreng. Weh. Apik. Nurut karo aku saiki. Sesone aku gawon. Ora usah nesu cah cileke ora usah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi. Sing kira-kira ya ngalah. Hah? Ning nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting clebung. Lah ya wis semen. Dok bibir-bibire koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe iki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. On jale jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinangkani. Nggih. Stasiun Tugu. Ing kembangan sedaya mriku namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan po? Hah? Wae urung. Kok jek arep pamitan piye wong nyambut gawe kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketok yo koyo biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang gula. Ha iki kabehmu mung guyonan ora apa. Dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Nderek mawon Mas. Aku mau dipesen karo Pak Saji menan. Nggih. Napa piye? Engko Mbah Royo karo Suhi niki ndagel sing lucu. Nggih. Kek sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lah aku ditambahi kursi iki mangga. Ning jare. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk gending sisi deman kagem konco-konco RKSB rapi kapan ewon dringo dalam kurung bapak lagi min menika jogo dalan wontening ngajeng yo. Oh nggih sing prat-prit nika wau nggih niki wong ngenten pamundutan sisi deman hakim jalan namanya nggih nek bal-balange hakim garis niki hakim jalan nggih ana parep langsung diwilangani Mbah nderek napa jenengan pikantuk titipan ngoten niku entuk ora kowe iki. Nggih niki mau wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Ini lagune piye ta Pak ne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wis ngandane bocah-bocah e aja nyrempet-nyrempet ya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul iki muni bayem gasem. Heeh. Bayung basung. Nek ayu cantik ora mau ora ngono kuwi kok
Ayo dipinangkani. Iya, Mbak, okay. Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Oke. Okay. Apa? Mbak Suhino. Eh, gedang kureng kok ana mbang terus. Akhirnya ngelenggono nek gedang kureng. Ngapa kok? Kok ngenai sleber niku ngapa? Engko dek gur patu wae jarene. Iya. Iya. Rara jengge. Yuk Mas Kimbul. Lari
sen kowe wanita parah kowe ora ngerti yen tandung iki lanang ing jagan opo ngopo tak bantung ngapusi ngopo wong jarene candi sewu nyatane candine ora ora cukup sewu ora ana sewu ngono ya coba diitung ayo diitung iya ae sisa setan kae ning pira candi mebel jiro eneng 450 ae kae candi wiyaga kae 350 candi penonton kae lagi swidak limo golemu jumlah luwih swidak sewu kok mana ora tetep kurang siji nduk isik kurang siji ayo maklum lah kurang siji ora rupo. Aku tetep mau dadi bojomu lah mbok aja ngono grang ora nduk tak jumlahane aku mau dadi bojomu kurang siji ora gelem mo kudu genep sewu iya nek ngono genepe sing siji kowe grang waduh ngapa kok waduh dadi reci reco reco ki nek lanang nek wedok reci oh waduh iki atas kabeh sak ndas-ndas iki aja mek-mekan kowe nduk sing jeneng reco ki meneng mbok dikapak-kapake meneng wae wis dadi reco mantep to kowe ora apa-apa kuwi sak mudhun atas kabeh iki mburi ngarep rasa gak kasus tengah lah iki jonggrang-jonggrang kowe tegel tenan ninggal aku grang. Ayo Mbak Tati niki enten mamundutan lali janjine. Ya, lali janjine. Iki sak arep mbok pengreca ya ku arep reca kertas. Nggih. Okay. Enten pamundutan. Apa? Ya. Enten WA asalamualaikum waalaikumsalam. Salam saking kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Yo. Salam kagem sedaya para kadang PWKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu lali janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia si. Yo. Ingkang menangani Mbak Tatin boyo. Heeh. Ya langsung jumeneng wae. Nanti transfernya neng rekeningku aja. Aja diene. Bejane dhewe-dhewe. Lah iya enggak ya iki yang gerek keterima. Arep neng rekeningku wong ya neng rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep ya, ditembangke. Tetep. Lem mlebu nang ngonamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Eh? To apa? Ya entuk hasilnya sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana sing njaluk ya dinehi. Ya gitu lho. Ning gandeng mlebu ngonamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yaene apa ya ana ATM buka. Ya sesa ya kena tak tagih. Oh iya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wae nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh nggih. Nek mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese jen kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes mung sampean tok. Dikulo. Grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan oke. Sapa contohnya sing ngendang? Hmm? Nek orang grantes. Sing ngendang apa sing telentem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Lah iya. Ngagem bawa? Ngagem. Cih. Cih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku.
Eh, aku sarap nembang lho. Eh, wes menga ya wes kayak main muni. Dina minggu kang tak anti ki mau terang tak kira arep dirubung laron ya, alhamdulillah ora. Dek wingi dilubung laron yo bubar gasik napa? Eh? Jenengan. Kaya bubar gasik e mboten mergo dirubung laron. Mergane? Ana keperluan. Trick out. Sekolah. Ya. Engko bubare jam tengah 5. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Lah kuwi klebon laron sak panggung klebon apa? Ngaduki krutuk-krutuk-krutuk. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ora omongne? Ora aku mau ngomong, ha iya krungono kok. Galak timenah, duh nang sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Lawane Mas Tulus entek dek iki. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Jini. Iya, Bu. Dong apa sih? Eh? Dong apa? Kane. Nang ati, nang ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora, ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangko anu ngono ki ora. Apa ki jeng? Nji. Kaya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gedhe alasane. Apa to jane gedhe-gedhe-gedhe-gedhe? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasane ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung ketok kuping ki rasane omong. Sesone cukup umurmu. Iya, iya, iya. Aku kan iki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun gak men umure 18. Tunggu nepino, Mas. Heeh. Ngendi ana umur kok ngejak koncone? Karo bungan. Ya ora apa. Kek ora. Besliwat. Weh. Awas lu Mas sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gek suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kono gek kowe melu bis wae kono. Sopo? Jenengane lho. Lah wegah. Bisku dhewe. Kono tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane. Kendangannya apa suarane? Sing ngendang, sapa iki jenenge Kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora, nek kuwi sepo. Oh, wis sepo ta. Rasane apa? Ora tau dipangan. Aku wis ora merasa yo.
Surabaya lek men anu gedang gorenge. Napa? Gedang goreng neh. Sesa nang aja go kuning. Jelang apa? Kenapa? Ndak gedang goreng. Eh? Bangane aku kudu milih ndi? Walah iki. Pilih sing kuwi. Lambi merah kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Nah, ora bolong-bolong. Nek ngono. Kok nek ora bolong ya rasa dinggon. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Pancing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Hah ya aku ora main gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesum. Apa? Yo jan-jan. Yo. Jaluk dipites nang kok iki. Yo. Petersen ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jane kowe ning. Yen tak. Joget. Eh? Hah? Apik iso apa gagange, gagange iso. Cinten Bapak Ibu, menjangan kan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya, ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh, ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuke gundule sapa? Kae. Ya ora ana gundul kok empuk. Gundul. Gedang kolo. Oh nek kok namo jek empuk ya. Oh bajikur iki bangeten leng ece. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing butone gedruk lho njenengan. Hah? Buton letak kowe piye? Hah?
aku gelem dikeladrak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi. Allah. Senenge kuwi iki sik wah gingsir. Ora kok wah gingsir iki ora. Lah? Ya kuwi mau. Wah gingsir apa. Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Eh nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae ya. Lah ya kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to iki? Lewek iki ngono kuwi. Monggo guru nyetriko nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih? Iya. Yeah. Jan-jane kowe ning yang ngono kuwi nek wis rampung nek ya ge gur ngono kuwi to. Ah ra penak. Penake kanggo sing rada piye ngono lho. Masuk ning anita liya, Dreng. Ha iki kanggo ya Dreng, ngono. Terus ora apa to ngopo? Jleng ngene terus dreng ngono wangun apik. Ya ra ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. Eh aku nanggon apa jenenge channelmu do dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh dasare dalang ya mecicil lho. Oh ya men. Kalo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jane. Sampean iki nyengitke ning nagi. Ora tegese ning ngundang lho. Sik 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 sik. Piye kata-katamu balenono le? Nyengitke, manggelke ning nek dinggo bintang tamu ki nagi. Alah, ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem duneke wah gingsir. Apa arep suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Balik. Wes balik grebyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu lah wong mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger nek turu kok iki mau. Angger nek dalang muni arep teruske lakon njur padi. Kok penak mendelok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nek. Ya ayo ngadek wong telu nggih pamitan. Oh iya. Lah gerane wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, yeah. Mas teruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe nggih pamit. Lah iya. Boyo pegel ganti boyo. Ganti arep sawet. Arep boyo merat boyo ingsun ingsun boyo ngasanipun Bapak Ibu, bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun mengkugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman-teman sarimit dados keluarga kita itu sakinah mawadah warahmah amin bekantur segi katrah melimpah sakit datang Mekah jelasan Medina alhamdulillah keparang yang sama ke kulo badai nyekar uro-uro uro-uro menawi lepat kulo nyun pangapura kaya kurungan wajah namun kemauan monggo kulo turing latsingan oke matur nuwun Mbak Waluyo matur nuwun Mbak Tatin ya mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang kurang enak di hatimu semanten ugi yeah. Mengke kula kek aneh bumbu men enak ayo wis peace peace damai ngene ayo nduk budal yo kae para soto kurawa wis padha dampyak-dampyak yo kabiyarsa swerane pun lera ombae utara
cumangka hanggru sumbar mawa lindu bumi kunjing kumaludok ku maludok guntur ketuk saya dalu aras abjur sorot lintang kangku madap titik sonyo matyo maratri lumreng kandaning pos pito oh karung jeban putianiro sang tuicoro merangan